menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Sritenon ning pasir wakan pusana maneka warna Peteng Mojono Miang Panjra Sarwarokno Ranggenggeng Manik Noro Prabanan nyokang su merat kenyaring tejo sisiring tatit tung wimbo kekandam re Oh
Sukmono mati nulohi kono kono sasmintan ingsun jagat wasisan ingu Bathara mun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kulo Koko Prabu ing Mandura pengayoman kulo keparung ingkang rai ngaturaken masegan pono rami kunduk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat kan Pati Indra Jala Dewaku yo Yai Prabu akarya bombong raosing penggalian pun kakang bareng pun kakang lompo timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati asung pasgani Yai Prabu wis dak tampa akarya suka marwata suta penggalian pun kakang ora liwat budi astawaning pun kakang tampanana Yai Prabu Kresna kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi mawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak kanu anggen jenengan dikulenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga prabtanipun kakang ning Rajeng Dorowati dina samengko iki Yai Prabu Indraraka menawut pasang Kalimantan Pit Koko Prabu ingkang rainggal purujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun kakang Dimas Aryo Setyaki mbak tampa Jirung abdi arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana Setyaki kula pun dinggo jimat paripih dayanane ing kasantosan mugi mboten langkung tas kecak wonten jeneng ngendi kula lenggah Dimas Aryo Setyaki wis ora kurang prayoga prapanipun kakang ana ing Gatoya Projeng Dorowati dina samangke iki nyuwun sewu diwaji nadyan ing abdi pun mati utawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula kakang mati utawa iki kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan jinu yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Dwarawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa waduh diwaji lajeng kalepatan kula menapa menapa kula nandhang lepat upami kula kadhak lepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara kenging menapa padukun mboten nampi dhateng teng sembahipun abdi pun Udawa diwaji sembahan kula ing Mandura Kakang Udawa wonten timbalan nadyan Baladewa saiki wis nyakrawati Mbah Udendra minangka dadi Nalindra makutaning bangsa ing Mandura nanging aku ora bakal lali dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang mongko yen ditonton babakan yuswa diitung babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa mula ora ana jamak lumare ngatasé taruna nampa sembahing kadang redha dosa apa ingkang bakal tak sandhang mekaten sinuwun mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe kluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu do nalika kowe nggula wentah kelawan Pan Baladewa sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tasremu dateng lampan ingkang sampun kelampah Kakang Pati Udawa iya mboten langkung kasekecakno anggen jengan kula lenggah diwaji sembahan kula Kakang Udawa kaya kuwi ora kurang prayogi uga praptaning Baladewa ning Gatul ya Projeng Dorowati nuwun sewu Koko Prabu andadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Dorowati sasamulipun paduka cedhak wonten Projeng Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan ayoko ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika paduka badhe keparang rawuh wonten Projeng Dwarawati saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Kresna iki wonten timbalan ing adawu nadan nembe kawya sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul buyuk
sadaya kecukurkan mukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektene ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun kakang Madura ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendo ning Praja Ndrawati pun kakang wis minangka dadi nalindro ing Madura nanging rasa pangrasaning pun kakang tanceping pun kakang lawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing bidul kandhang aja mbedak-bedakke Dumesi Royayi wis dadi nalindro pun kakang wis dadi nalindro nanging rasa iki aja mbok iwakake Kresna inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sakrepe malah sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura sebab pangrasaning pun kakang pendak-pendak pun kakang prapta ning Praja Ndrawati iki tan prapta pun kakang bali marang Praja Mandura semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirumban kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinjo marang Praja Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rugi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati Yai Prabu Kresna matur sanget nggih panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten tuntun kula cemadhun dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten Praja Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tuntun tenten kababarna nanging mlayu wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu Kresna menawi timbalan ing kadhawu kagiat penggaling pun kakang barang pun kakang napak ning tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing kutha Gara Praja Ndrawati kacicina lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake pasewakan agung kepasang yogya katujuh ngino tumlipun kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ing tan bangkit pinambeng pepanggihan lawan Yai Prabu Kresna ing Ndrawati Yai apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun kakang aturake lawan sira Yai Prabu Kresna mula aja nganti duna tungkap panampan ing sira Yai Prabu apa mbok keparangake rada mingset nggenipun kakang sowan kula sumangaken maduka Kanjeng Koko Prabu ya Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan Lumlung rambyang ninggang Griya Purewang Candra Katawangan Sumo Tinggas katuritan Limut kapyataning Rujit Kuning bang wiseso kong kula namung cemadhon dawuh timbalan maduka Kanjeng Koko Prabu mugi parang mbah Baruna dhateng ing raying Ndrawati Yai Prabu Kresna iki wonten timbalan ning ngadhep satemenipun kakang prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura dadi pangerten sepisan maneh pun kakang matur satemenipun kakang prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura mboten saking negari Mandura ora pun kakang saka negara Ngastina no. Nalika semono Yai Prabu Dirdana nimbali kalawan pun kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun kakang sowan ning Praja Ngastina, pun kakang didhawuhi dening Yai Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebena tumbuk bakul sinambiwara. Pawarta binandhing ing Karna
kabaran menopo kok Prabu jaga tinggal niku berbegan marang umandangin Kyai Prabu Durwati ingin podo ngabarake marang kahananin Kyai Prabu Kresno ingin babakan perkawis menopo topo panjang keporo nyopo yang itu Kyai Prabu Kresno kuwi dino samengku kuwi kagungan putra angkat Kresno baru kaki Wangsulono pita koning pun kakang ikanti jujur ojo mbok luwi ojo mbok longi yang pancen yo larah larai pipiye tumlipun kakang nyantung tibalaning Kyai Prabu Kresno ing Durwati koko Prabu ngantus dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lampaning lumat-mat dos wonten negari Durwati apan keporo saestu bilir kalanggan sak mangke kula menika anggadhahi putra angkat kat dadi bener pamarto sing sumebar mau Kyai Kresno duweni putra angkat kasinggihan mekaten lara-larai piye kok sira siadi untuk putra angkat monggo tumrapun kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa apa meneh lamun siadiku nyelametake marang anake wong liya ingin ora diurusi itu mulai mbok angkat dadi atmojo angkat mau saya iki bakal gede ganjarane ih kok Prabu mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimiliki nggawa babar pisan sang mboten namun sejatosipun ngandhatosaken kagiyat sotaning manahipun ing rayi Durwati nalika ngajeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti manjing wonten ing sanggar pamelengah mboten kangge kanyono-nyono wonten mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ing mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi mboten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun krana raos welas raos manipun ing rayi Durwati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupun inggih putra angkat kula lan sak mangke sampun mapan wonten garing Durwati wis mapan ning Rodi Durwati kasinggihan mekaten terus mbok paringi asma sapa bocah mau kondang kawenang wonten pundi kemawon maring Durwati sak mangke kagungan putra angkat ing namipun Endang Loro Temon kok Prabu kowe lah Endang Loro Temon kasinggihan mekaten nuwun sewu tepunging wimbo renguing pasuryan kadhi wonten ing badhe kababaraken dhateng ing rayi Durwati sasampunipun paduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ing rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon lah iki ngene Kresna kepasang yuyu katujeng ngene satemenipun kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut trisa nanging kok kepengin nyatakake marang kahananing Kyai Prabu ingkang kagungan putra angkat ing ngaran Endang Loro Temon lho haniro yai nalika pun kakang prapta ning negara Ngastina pun kakang tinangisan lan atma jendra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Durwati ingkang jeneng Endang Loro Temon kula aja nganti kleru pun kakang nyatakake marang sira Kyai Prabu Durwati jebul pintenemune Kyai Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon kasinggihan mekaten lah yen ngono babar pisan pun kakang bakal matur sowan-sowaning pun kakang mirengga dadi wakil Kyai Prabu Duryudana ingkang wigati dianggep bener-bener esuk anjejawah sore tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak doyong marang negara Ngastina dawa pake kalau Lesmana Mandra Kumara mekaten kok Prabu iya atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dawa pake ngan Lesmana Mandra Kumara pancen bener mengkono mesakno yayi nadane Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel uripe ora kedunungan bejo babar blas wis mula wali Lesmana kuwi gayo sewijining putri orang ngomongake putra satriya putri brahmana putri nalindra nanging tansah gagar wigar tenantuk karya mula wektu dina iki neng-neng ana penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara dina samengko pun kakang menika dadi wakil Kyai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ing wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina tak dawuh pakaran putra ing Ngastina ya Lesmana Mandra Kumara nun sewu koko Prabu menawi babakan menika kula namung jumurung dederek namung tumrap ing ngrayi Durwati tiyang nambut sane ngakrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhoaken dhateng lare menika nanging lare menika ingkang nggadahi judul piyambak kanthi tetali raos tresna sabab menapa kok Prabu tiyang bangun Bali Wisma tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun kartamtu mangke
wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Bosik tegese piye? Kegaranipun tiyang nambusan ing akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, gak pareng kang kaping papate wilujeng menika kegaranipun tiyang ing nambusan ing akrami. Sik. Lah nek ngurut ke mau rada kleru ki mau. Setunggal seneng, ya angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye iki? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sebab kepok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun kepok kedah asta kalih temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sebab menapa, Koko Prabu? Tiyang mbangun bali wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu. Rong pribadi ingkang wis dadi sabadan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa iki rong pribadi wis dadi sabadan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasih yen mekaten. Wala praguto kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi, sanes menika kok Prabu, sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekad-kadipun. Mergi tiyang mangun bali wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun pun sebab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodhoaken pinanganten menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging ugi njodhoaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga teparih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi kula mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh mudha werda ingkang dayani anggenipun besang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala bener sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kalian tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng mergo ana salukane kula sepuh. Ing nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal kedhukuran rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe-suwe bakal kedhukuran rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawenthaing tiyang. Lho, dudu panggulawenthaing wong piye? Menika sanes panggulawenthaing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawenthaing Hyang Mahanasa tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika wuping jiwa ingkang suci menika mboten saged dipun suwun menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak menika kodratipun Hyang Mahanasa nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten kedhukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah ngono ya Kresna. Inggih menawa sak mangke menawi padha Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula endang loro temen menika badhe kabuyung wonten negari Gustina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging nek mboten kula nuwun sewu, mboten ana tegas kula anduwa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sikrong lagi nawang sesongko ong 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 nalindro mbek marwa sing sang atri kumulung mangrempak
Tatri kumulong mangrempa ing wadya kurdo kuro kurdo kuro reka kiri kiri Tidem madaning pasa makan garing Durawati nalika semanan tenoto ing Durawati paring pangantikan tinampi ing ngroko noto ing Manduro parandene pungkasan ing rembak bak datosaken tintrim madaning pasa makan garing Durawati datan nonton ingkang sami anyabowo nadyan gegodhongan teneng ngobah sami rono do datan lumambak nadyan noto ing Manduro Prabu Baladewa meger meger datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto tan kantun noto Durawati nglenggahi kanyutna ku wadukan ku jane wegantin wadu jare makeca nang durung abang durung manding dasaring petala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangping muria se banapun awu apa to kang dadi darunane ora nomacan rong rangke gajah medha saka wandilan kejawen namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putra putranipun Lurah Semar Bodronoyo Lurah Petruk Kantong boleh nganti Lurah Bagong minggah datul ya karya geger kang samyuninga iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Mendalon toto trapsilaniro Tong ngajemaken astariro kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe opronto yang nganti kau magawe opronto Bathara Jagat Pangestung Kara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika Waduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lha iya. Lah iki neng apa-apa Petruk sore-sore sowan nang Negara Durawati iki pigatine apa Kresna? Dimbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki abdi Durawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalono apa pigatine? Mbok menawa-nawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk padha kanthi harjo sak pratamu ning negara Durawati Panakawan. Nunamit pasang kaliman tabi tinebene ing ladeni dumawahi tawang tuwang sinuwun linepatna ing tuwak manu. Nah wonten lepatan ingkang ngabdiangipun sowan ngabiyantara kirang-kirang ing tata krami kirang-kirang unggah-ungguh. Kula nyuwun pangapunten jenenganipun kula menika namung Batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Lajeng sowan kula niring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkin kepeng pangapeti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora. Bedara gane dhewe dhewe ya, Truk. Heeh. Ngomah kae ambune meng telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo ngene dhewe. Ini piyai luhur karo kere-kere ya awake dhewe wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh. Bagong dalem padha kanthi harjo sak praptamu. Tansah pinawingane ing kawidadan ring sambikala kemarang kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kanca sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayo gak nunggun mulunggu sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Petruk Kantong kula mboten ndherek arjo sawetamu
Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk tenyo tak tampa. Pengestuku tampan ono lho pundi kok jimat paripe. Ponokan Bagong Madaraja sampun tamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pengestuku tampan kamar ono. Mun nggih sanget anggen kawon dandasaken jimat paripe. Wah kekemon kami sosolan lambirine ra. Bedro kantong kula Madaraja sampun tamu. Pengestipun Dora Senjaki wilujeng bekti kula kula nggih ten. Yo petruk tak tampa prayogakno. Mun nggih Bagong. Nun. Dodo Kandiraja sak prabtamu. Pinayungane kawi datan ring Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Iya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi kok jimat paripen dening ning pasantosan. Petruk ora harjo petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Tak tampa. Pangestu tampan ana. Muni nggih. Bagong Ndara Harjo Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng den. Iya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen napa? Wis. Napa wae tilo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngrokoti gagang. Ora sanesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, sik. Disekecake, Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Suwen tanpa timbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisisan kula ngaturaken tebah, Siti Sekul binungkel ing ron klopo. Apuren tambah bilih wonten tempat kula nggih kula mun jatuh sopatuku saku sanata. Ora dadi ngopo kono kawan, matur suwun. Bungkap angka kalih. Kula menika dipunutus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari-negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan sira panakawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten jenengan. Kang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira papat? Lho. Apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ah critane ngeten nalika semanten. Bapak niku ajeng salat maghrib. Mboten tenan kok iki madhot cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat kok, Semar iki salat. Limang wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib, nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono lah nggih. Lah, dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun nonton bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musala bocah enom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah sapa sing weruh adhi kula niku. Wah wis geger pokoke ora lanang ora wedok kabeh do ngundhake bagusane adhi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jari-jari ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa leang kabur kangenan nuju-nuju dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo bendurenan barak bapak bendurenan tasakuran. Lare niku diparingi nasma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayane wis bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Penyenane nek preso putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakange Bandam sisi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Mboten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah,
enteni ming teng kamar tidur tapi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saplokne dhewe anak senet iku kula kali bareng kali bakon kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen-pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng dhewe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kuwi padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, monggo kembange wong lara iki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe lu omah-omah. Kowe getun nang kono net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki? Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet-net muni dereng. Lho, lha piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Bingung lho. Awak men kere arep gayuh anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal kagak cebol gayuh wulan wutong-tong itung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayuh putri Dwarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak. Mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti sendari wis diwengku Dora Abimanyu, putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kancanggolong." Dua pure kaya ngene kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Lah sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Mboten niku. Lah kula lajeng nyuwun priksa. Napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iya dadi angkat junjung ta iki? Putra angkat. Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon jenenge Endang Lara Temon lek kowe entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar, ora Petruk, ora. Iki pancen kanugrahan Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko suto kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Ndalara Temon. Mila kula angebon-bonen jangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Ndalara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jojoaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mancen putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rupa, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa Waton dudu Brono Picis. Waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek nek perkara sampeyan niku terus duwe kepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 yuta. Ampun modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk. Ya njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe.
nyawang gareng iki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pak, nggih. Petro dalem ning aku bingung, lho. Sebab ngerti yo. Sadurunge iku esowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora wae. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebab kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kan apa? Nanjike anakku endang lara temen bakal diboyong didhawuhi karo Resmana Mandra Kumara Petro. Endang lara temen didhawuhi oleh Resmana Mandra Kumara. Ndara Resmana Ngastina? Iya, Petro. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo to? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi ngono diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh. Kuwi gatine dhawuhi karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina. Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Bimandura arep mboyong Endang Lara Temon dhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, kok kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundur. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mau ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara ya padake ngono sa. Pranata cara. Lah kunyu ora kegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng to. Saut ya ngopo-ngopo. Kemarang matur Sinuwan, Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngaten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok. Sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun se nek uripe kepenak, uripe kebak-kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Uda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu ning ngene iki napa? Lesmana iki alias kurang saon. Kurang sakon pekok-pekok kentir. Saman tahu bro anak-anak ratu kok melu parkir teng pasar
Nah ora Resmono ora bakal kelakon. Ha niku mergane Resmono niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Resmono niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Cemi, kula tak nyuwun pesa, napa sampean mboten kewirangan? Ngono niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula, mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ning enten Karang Kadempel, arep dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi sale iki dodokane engko sik. Lah ngopo? Angger dadok-dadok duar omong wae aku. Iya. Niku kula terus menggale. Ora sak-sak penake dhewe. Ngaten. Arep apa Bambang Senet niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngaten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmatan ning lahir tumrap kula. Ning kanikmatan ning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mormisah. Iso nggayuh kanikmatan ning lahir, ning ora iso kedunungan kanikmatan ning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmatan ning batin, kanikmatan ning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya to? Heeh. Kon. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kok kok ngomong mau-mau ta, Tru? Wis kebacut ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Ya nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan ngarep. Wis karemu lah kenapa? Ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggale. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep mregoni. Nenek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar. Berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang ming tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Ah wis pocokan. Semanik jajalan atas berpetani bawa iblis anak. Wah menungso ratatanan tambet-mbet kok saya orang kuat rasanya bolot-bolot dewa dicekam adanya wujudnya bagong mengatasi bagong wong kere lurus saudan terus saudupan kok muman-muman karo noto mandura Prabu Bolot dewa kue ngunaki yang tau Lesmonoki wong edan Lesmonoki wong merah genep anggap mu apa bagong ngantel lura kapok mu kapan we oke oke urat sama lumel we iya anjangane dhewe aku labur wadiku ya toi pati kok tru rasa semelang ning dunaunake ngene aku wis kulino aku iki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik mopo kok nagih aku sing utang wis santai kok aku kok wedi ora rumangsane Bagong ponakan Bagong wonten dawa aku tak ning jopo ya ning jopo ana minggah sisan kana ora wedi aku nek mengijen kok ya tinggal tenan kowe tinggalen rumah sana ditesik gua aku kok oh iya dong kalau udah mulai sih kayak kena cuma dong gua kendaraan dede mulai sih kayak kena ampun Bagong wonten dawa kue mau ngucap ye kue mau ngucap ye alali
Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe mung nek Kresmana apa? Iya. Rada edan. Kresmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ana kang nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino-ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nyias karo utusane wong Ngastina, pancen tak sengaja wae arep ngopo. Merko nek ora tak kaya ngene iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak, niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta saka omah nek kira-kira ana sing bareng rembug, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Lho. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Kalau kula tak takon karo sampean, jane kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lu semono. Kendher ora? Lho. Lu arep kendher kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamuni anak ratu ana wae nggre kendher ya kendher ngono beres to. Wong nyantane ya kendher sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Prantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ra sida. Terus kebaca dijimiti bokonge barang. Cetak. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengong sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temen. Mula sampean dadi pepalanging Baladewa. Ora tas malam-malam bakal tak butung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Desan. Bambang Sen iki wong desa. Adimu bimu Bambang Senet anak Semarangkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkak? Dadi mantu ratu iki ora melek mripate, kok ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye, Wak? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Mangjat kurdo serumah babangga. Dia nggak tak suluk bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean unekke bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak kapenake unek-unekke bapak. Awang gue bapak dulu naik ke kira saku orang terima tenan. Kok tadi gue sanggup naik ke bapak kon ngilo kalau canggih lembok gue sadar bol. Lu bol sopo denengu bola tuh orang bidang sopo ada rabok bol. Jiji. Kok kau mana gue sampun pun makan ke mana nami nggak buatin kaca meno ora lo kerasannya gitu orang ngusap karo Bagong gitu menungso rata tangan. Gue sadar diri gue. Gue kudunya gue sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake Etiri Basudewa, wong Bedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, wah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalendut, Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen,
pokoknya nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nanti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sering sering kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan nang. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Aku saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik ana wong kere kaya ngono tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan mudhar. Bondo donya ora tekan mudhar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni apa? Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung kanto gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapur kaya kowe. Aku wegah rembukan menungso dapur kaya aku. Kowe kaya kowe. Lah itu wale. Tak gawe saya mboro. Oke, oke, siap, siap. Aja kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene sing kadetene ning Baladewa? Wenang boyong endang loro temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene desa? Mungkuli kadhe daring Baladewa, menang boyong endang loro temon. Ayo, sempalan pundake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, krincungan sikile. Ayo, boyong tengen endang loro temon. Oke, metu coba. Ora ketitawakre perkara pati-pati. Dan rak ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng li mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan sang jagake. Ngene iki kae. Tanganku anu ngrangkul jagak teksiut langsung bali rene. Lha ngopo kok bali meneh? Weh, sampean mengki nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambegane Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa Laksana, Liloeng Brana. Ikhlas yang pijes pijes tegese piye alah mbok rasane ngene lho semelangku iki ngene aku wis metu njaba terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani lho ngrasani piye aduh Bagong kae urung tak sangoni ngono ayo ana alah ayo ora kok karo guyu mah aku nek sangone nek lho ku jenenge njaluk oh ya dikalang-kalang ora ngekeki nyonyo ora ngono mungkin perang niku ngelak iya ora ana sing nggo tuku apa ta apa wah makasih makasih iya asa omong petro lho ora ku ndak njaluk ya wong dinggo wong loro rak ya cukup ora iso ben Petruk mudhar arep mbok meh. Petruk mung perang nganti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tuku kok. Kangger mung banyu putih, gong banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa ini kok kok limbo kok matane abinge ora jamak-jamak. Beleken no pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Matok aku. Matuk-matuk wong edan, metu njaba Bagong. Nun iki kene sak. Nun, metu njaba. Ampun ngendi kok kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah. Yeah.
Katong sungtrut pasul yang ing siadi bakal darbi atur apa Gusti Prabu piye lajeng barengaken rilalung niku badhe ambiyantu dhateng Petruk mau berdiri bagung mesaken menawi ngantos sak mangke dipun ampuk dening Gusti Prabu Mandura Setyaki wonten timbalan iki dudu perkara ning siadi piye kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine mergo iki boten badhe katiwan dan pun kawan Petruk kalian bagung ngerti aku timbangane kowe piye wis tak percaya Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro bedi tekaning pati. Lha iki mistaken dawuh. Malah siadi wae ingkang tansah nguratake marang saking para kawula. Sakiwa teng ring Gorondorowati aja ngantun ing kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpul-kimpuling lakon pojok pleret ing kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lha iki mistaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten ing balan diwiji. Semono aja nganti lirwa nggonmu nguratake sagung para kawula dasi. Lha iki mistaken dawuh. Kaya wis paripurna. Jenenge Sumarso pinanggih kelawan atmat janing sum ya kuwi ndang loro temon nggon. Budhal kang padha sing bengsun kundur kedaton kawu nggon ngestaken dawuh Pramat Dal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho diwiji Pramat Dal Pasilan tambah pengestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gadin maranggilan. Salam dhasar kundur kedaton dolok saking gambar kendala kirabit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan dadi manggung ketanggung Joko Kopaloro ingin sami ngambil pacaraning kepapun gawe tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata pola mun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau Yeah.
sakyan putra lamun kawekasan iku misanggeni moyo misanggeni moyo Wisnu Pratinto omong misanggeni moyo Wisnu Pratinto omong gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka landimu ora kowe maune ora matur werna-werna karo Sinun Prabu Ndarawati Sinun Prawala Daladewa ya ora bakal duka aku seling karo kowe to Le kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-baling karepson wong nesuhi ora apik nek kowe muni muring ning arepe Sinun Prabu Kresna kok janjane sik goleki apa men do ngerti nek wah Bagong wani wah Bagong kentel-kentel ngono to terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane kowe ngerti ora Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan Begawan Durna Patih Sengkuni Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para soto Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mengkari dipestekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk. Muni pisan iki leru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe, percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip iki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip iki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Cene wis ditimongsoni kowe tak mundhut bali, kowe tak jak tak mundhut bali nang ngayunganing Gusti. Wong urip iki sik ikhlas. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu kadek RT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nanang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Sik-sik. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis apa kowe? Ngopo aku sangu suka ngomong? Aku ngaku ayo. Ngaku gak. Kuwi rokok larang sing tok sakwe. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso ora tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndrokok enak. Wong ki gohe piye? Lah kok njuk dadi kesel ngene. Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 1200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tokeki aku. Lho sing jaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane aku sak dadi 500 kok sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok member kok sak dadi 500 kok sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki, sing penting dhe sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan iki perkara kowe iku dhek aku jajaki ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggur kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning jaba sik. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik warek aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sik bayar sapa? Aku. Rasa aku wajar to? Kowe nang kono apa lunga? Ha kena lunga. Aku nang kepuki bakule, kuwi wis dadi sistem. Bisa iku nganggo sistem terus to Gong. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong tong, Truk. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi ndang loro temen? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Hah, kan? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Nek mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Truk. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku duwe ora? Duwe.
tok jasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani seko loro, kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Nomor telu, mati nesto, mati ne wong bunuh diri. Kowe ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam Jumat dikutuki jalur ibu pesugihan. Apa ora mesake? Mula ora wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesto. Utama ndeng. Kleru, kleru. Mak teratap aku. Oh, aku ya mak teratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene. Tandangi wong loro ya le. Ah, sapa sing ketok arep goyang ndak loro teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati ya. Ngomah ya ming doyak-oyak mindring. Ah iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukun iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedet kok ya, Gong. Esuk 2000 awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Eh ditatai ya ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Memang kon perang e siap ya. Nek do tekan kene takoni niate opo nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kok bidak menungso ngulet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok omonganmu ki? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Ora tekan kene dhewe. Ah, ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan ramon mangsa prawira tetoyo prawira tetoyo omong punanggono magawya gelari rawang wang oh pancen nyoto ngendikane ning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bageng to. Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke pengin dhaup kene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa mleh? Jarine Bageng wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati. Bageng, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sose kok. Eh, ora peduli, ora sang ngelekke aku. Iya, iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, areng apa? Maju kene, Mas. Maju ya wani apa dake ora. Ngareng apa? Teh. Lho. Kok meng mak teh? Areng apa kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa wae wisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo-ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Oh, sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kok ming gatene cerewet-cerewetmu ming gatene? Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kirek tak bleh-bleh kok. Apa? Heh, tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak mangan ro anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng cukup mumocot ora. Aja kok dunekke wong.
Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didawi dening anak Prabu Baladewa, kok nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Tru? Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester. Ku nek nyapa dadak dipecah ndase kok piye? Kowe wong kuwi ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajae wani karo Kurawa. Lah, ra trantongan andake Karta Marma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelet lho, Truk. Lah kok aku? Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kene mburine. Kang. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadi paeka, nuwun sewu. Carane sampi dijaga kalian, Mbak. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangnapak-napake kula manut. Wani arep Kurawa. Sing tawe dene apamu? Petruk ra minggat jawar aku tak kendara dintani Karta Marma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kan nombol karo Karta Marma. Garuk Bendoro para Thank you.
tembok antuk bolo. Mati Doro Tirtonoto rasa kopian gunung tampo bolo. Pagi jajarannya cukup cantik bapaknya pintu ini kok goblek-ablek kula wacapi tak idewi gugu kalpi idewi sawaknya siapa yang kebajian yang pabaratan laden hanya dua gaji pengenalan pati di negara kesinya kadang nyata negara kesinya rasa sok sumbar, rasa sok pamer tiwa sambungan bengok-bengok pengenalan pati ngastino tak antil pisan kan mudar sambungan kebiranan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa yang dituku? Jajal yang ngetek tak. Ayo, jajal wye. Woy apa aku sik tekan yang pati? Manut Petro ya ikhlas tekan yang pati. Sampean juga di ikhlas tekan yang pati. Cuplok jajal ubaratnya. Hanya ujian tiba tiba aku bocrot bocrot tiba no so nganti bapak kulitnya Petro meguru karo kowe selai-selai tahun woho pamer bocrot bocrot edian tak entuk kalau dekik ya apa ya soko maci jeneng aku kowe ora apa-apa edian cokot ke tikus wirak ora wedi ayo cokot ke ora apa-apa edian cokot ke kodok kodok kerok ini nak didemek marahi racun ora peduli kowe teracun ya kowe wis wis ora wedi lho kodokku wedi ya wis entek usahane sih ora wis entek aku wis paham karemu piye aku wis paham durung ganti kok piting kok buseke nang lemah aku menak wit kambil dhuwur banget sing tak injeng jane cengelmu lho ning kena durung ganti ya kuwi bae polak-walik ing jaman ageng sing maha kuwasa hooh wah jan akeh-akeh banget iku rawa grong aku nganti gembrobyos iki urung sepira wae ora sak pirangan sing urung maju ya terus ayo neng tetep kudu aja wedi aja mamen Kurawa menek Prabu Baladewa maju kowe ora iso nandangi asli asli tenan lho iki tenan iki tak omong tak cekeli omongan lho asli sumpah ayo salaman salim sumpah oke Bagong ora tau goro tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa wong sing tantang-tantangan aku kok oh iya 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 ora apa-apa hei, kowe lho kok. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentake sedegan. Gong, hei.
Mbok aku ya jajak kene. Kok iki ndojot kok ya cecile ra jamak-jamak kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk-truk degan ki elek ning moto. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning moto? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surakarta melata, Surakarta pancen padha aja kae. Jaga kula man. Kalah, iki pangestunipun kawon. Mungsa Petro kok nganti kalah ini aku isin. Petro ki memang pono kawan, Petro ki memang batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dinek isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Tirtanata ingi pawon. Kowe iki neng Mestina dadi Kurawa, nenek neng negaramu kowe iki ratu, Nalindra Tratah Sindhu iki. Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok tetek dunek warna-warna. Kalah yo kalah. Bajigul, bajigul. Iya dur lemuk kula madu semangat luar biasa man. Kula ngerti nek muncul Petro kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengine iki ajeng menang kali Petro kalau Bagong bol meleset. Oh Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati jenengan aku niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula kan. Woi, pusakamu apa aku durung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya kanggo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Ngene. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petro mbel udel lho monggo. Ha iya. Udel kula entuke sing kodhok kelok. Kula becok kula templek kulit Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampean man. Oh. Kula ke nyokot Petruk gak popo. Terus kalah. Petruk ngancem kula jebret. Kula jajal sira kula dibleseke tek lepal niku kula dibantu ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejloki sira kula blis. Kalah, kalah kan. Kowe iki kadang nata. Ngerti tak? Dulurmu sapa? Toko Prabu Duryudana. Toko Sinuwun Duryudana iki ratu sok ratu ngendi? Ngestina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngestina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek jalo kula biasa. Ora isin. Lah. Isin bo melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Anyan kandhan-kandhanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing guru maju? Watak watak watu titian. Citraksi. Kewan. Maju po. Mumumu. Mumumu suwe apa man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah kekekekekere. Pun selo. Wes. Kulo sisi sing ajeng maju metoke Petro. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petro. Petro iki wong loro-loro saudan tetelu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lha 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 lha. Lha kok wani karo buku Kurawa niku wis jejel-jejelen nyanyak-nyanyak nyawok anu.
nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Apa-apa-apa-apa-apa-apa-apa-apa dokaro niku kepingin ango-ango sapi teng ngerokok ngerokok jahanam mangka tau joko kaya ngomong dah aku melu asma aku ngomong kaya ngomong kaya melu sesek kaya kuku latur ismi kawan Petro edian kaya uwani harus sesuatu aku ngomong iki raden den ha asu anu Haryo Citraksi titititititititit tinjong akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngongo brabrek Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kulo tak omong. Omong. Kelaru nggonmu omong, wong tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampe mriki ajeng nopo? Lho, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kulo. Heeh. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nah isi seneng wayangan Bali loh sebabnya Niki nek nganti piyai sing nonton isi oke panjen Niki nek kowe ngelabrak kulo Niku wong nonton wabah do surak kabeh jualangi petok jualangi goblok petok kalah lo Citraksi ini bubar kabeh sepi terus orang wong delok lue sing di rumah kagel ora diundang wayangan meneh sampeyan neng kotak nganti bosok. Niku nek menang sampean, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampean diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek-nenek aku ngajar kowe, piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ono sing mangan. Sing di omah tuna, ngono ya. Turah oke ora ono sing mangan ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi iki kalah, piye isine iki do seneng. Dualange dialem-alem sing di omah yo puas. Sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Heeh. Mula Petro wis penake ngono ya nek perlu semuni tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Heeh. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh leting tlebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Kuku kula kandhani nggih, Mang. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Petro. Kok kok kaya aku sing mati. Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Tetep terus Petro. Petro omong kali kula. Ora Citraksi, sampean seneng bayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Mas. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku sih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saniki Bali. Lho kok ngono Petruk? Lha iya mergo nek sampean menang kali Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pokok. Citraksi kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa kok sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nananasi, nalar.
Ya. Dadi nek menang kowe, cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing nglakoke wayang ya ora waras. Apa ana cita-cita sing menang karo petuk niku lakon kono polo tak takon. Ya ora ana. Ora ana. Mula tinim-titi-titi mbak kulon jatuh si Petruk mau ke Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kulon ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalan di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Ah, kukulo tak ngaso. Ya. Kulon ini kok panannya man? Nah iya. Bener. Mbak-mbak akhir wayangan. Nah iya. Nah tetep wayangan ini ku eksis. Eksis ya apa? Eksis itu penampilan terbaik. Wah. Mata deh. Kesemuan orang milenial. Pate kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kulo. Bos. Niki berarti kuku rawa saya cuma maju kulo. Cegatnya ya cuma maju ya. Lo, lah ngopo? Mungkin tidak ditanggap meneh. Peperangnya cukup semen termawan. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura. Ku kula tak matur Sinuwun Prabu kok Prabu Baladewa nek nganti kok Prabu Baladewa menang karo Petruk, kok Prabu Baladewa nek kotak ra iso main. Kono tenawan. Kok sesek lho dadak. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wis lah dicegati tenan. Anggeran maju dicegati Dun. Dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngestina le. Cencang jenggot kroncal. Jika sama naik, ngawur jangan bes. Anu mandi juga kan, tunjut, donal tunjut, donal bui mempeng eh. Oh, ini kita coba apa juga nggak ya? Ngetapi tenan ini aku sen Arabia jalan kui kata. Arabia harus apa? Bang nawain tuh na. Senang ada rasa pernah menoyo, melakukan yo, cucuk Darawati yo. Jambyak lamain pinanganten kakung saking ngarang kadombe. Bambang Senat Nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah. Nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene. Ngenyon joget. Nganti wis digethok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya anggung anguratake lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu dewa baru gedhang mas dewuk suwoso. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra Sewunegari cara balen kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah gale agayah kadhiraken Raden Janaka datang kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jare. Nalika semanten lumampah lon-lonan kanthi ngabombong penggalipun Kilurah Nalogaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandring mangke dadane taun dening Kelurahan Nalogaring Kelurahan Petruk Kanthong Blok semanten ugi Kelurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mesani sinambi nggawa besek sinambi nampi duit recehan Kelurahan Bagong wis prateng negari Ndarawati.
kancing langit lapulah paton lur kegen sanging risang mawe gandrung Kakang Semar enggak iki anakmu wawie enggak niki Bambang Sesenet ini lah tobat lah kok orang montro-montro anakin kaya Semar bagusnya orang montro-montro mewai jambis ini karo adikul anang Janoko kalau niku yang nganti dora dipercaya karih tonggo teparu anak Semar kok bagus sih kaya yang ini wah semuanya niki dadi anak kulo angkat iya kakang enggak teng Jawi serasan pun komplit anakku kula wis numpak gajah ning Sototo Jalmo sapa gajah setu bondo dulure Bayu loro werku loro ngarepe manten kudu dijogeti wanara seta niku Anoman kayu klepu diwondaru gedamas debok sloso puji dipari jodo kentono gamelan ukunanta sing larape adiku dhewe manik moyo ratu sewu negara saking negariing singgela abdining Prabu Bisawarna Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit dhewe dalah loro temen bejamu ya. Wis ora usah mbak tak parang ati gage tampanen. Tampanono katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake apa dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Panjenengan Rama kula nyuwun pangestu. Duh Senet kuwi bojomu le. Inggih bapa. Heeh ya sok. Kamare neng jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Ku arep krungokno suarane. Man lek dicutuk sinae. Rasane semanding, Mas. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora ndadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinun menapa kemareng kula badhe nampi astanipun ingkang kutha. Mongso borong Bambang Sen iki dadi darbeku. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saka panguwasaning dat kamur wedat. Nggonmu mangun bali wis tansah atup runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnanku. Indang loro temen nyoto kowe kang dadi gegantilan ning ati ning pun kadang wong ayu. Lah iki nek Abimanyu to gas singgian yo. Oh la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Sren karo Indang loro temen. Ngomong iki rek aken kersanipun. Inggih menika Raden Abimanyu Rama kula namung dereken kersanipun. Inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasane dadak cucu-cucuan Janaka iki lho kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak bebingung wong tuwa. Nanti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tari wangi nyabrang segoro jebul ming. Wah, lalemu tadi mantin kurang tutuk. Kurang seneng datang aku serah-serahan sing angel-angel. Semar yo ora ngandhakke nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wae. Kula niki meneng wae niku yo gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti iki kok malah duneke. Apa ya, Pak? Ndoro Bambang Sren iki ndoro Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Nek aku nek omong ngoten nek ora rampung lakone. Wah, wis iki mesti sok ngene iki. Wah, ya karo ndoro Siti Sendari. Sopo, Gong? Ndoro Abimanyu karo ndoro Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki kok do mumpuk nang ngene abek iki jare ngopo? Anteni simbar. Kok ya kok iki ya ngopo to ya? Petro kita kon jogo ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, la yo sik kok yo. Oh, senengane sok. Ki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Ki sinuwun sapa? Raden Ndoro Senjaki kek wedang. Heeh. Udawa iki kek wedang. Putih wae iki. Kok putih? Nimbange mung 50 iki. Ketok soalnya apa perlu dawa. Ya ada. Sopo kek gong? Bengok-bengok kek? Nanti? Baik. Wah lah, ini rata atur ke sinun. Dara wati lah rampung-rampung lah lakonnya. Kenapa, Bagong? Teng rokok.
ngadangku sapa-sapa Sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratanto Honer Boyoner ya dalan Manus marek dalan cetane pare ben dalan hei Kresna kowe ngapusi karo Baladewa cukup karepe dhewe gawe sukses pawono balik kula diwan parantara ketok lorekmu ketok gedhoamu sing tok gadang-gadang manten saka arang kedembel aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon nganti saiki dina semengko Bambang Sri lakon dak karo dalar temon aku ora iso ngarepke Lesmana Mandraku mulo wirang bebareng aku isih sing kaya Prabu Dayudana bae meneng ora wah ajian apa ora seru Petruk to suarane wong kok senengane muring-muring ya Truk ayo kuwi sak penake dhewe lah lungguh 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 iya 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 lagine digetak Petruk kowe gila balekke ora mangsane panggrim kok omong kula iya Petruk nggih sareh to sareh piye muni piye mau ora sasro-sro pokoke Prabu ratu sareh iya sareh piye menika mboten pedamelan kula lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa lho takon nek udu gaweanmu gawe sapa nyatane Semar derajate kan sebelah iso ngaturake sasran sing angel kaya ngono aku ratu ora iso ngaturake lho menika mboten kaya mboten perkais antaripun ratu karo kawula cilik mboten ning menika perkais pambudi didaya sedaya to Semar nggone golek mau dibantu karo Pandhawa lho mesti mawon Semar menika adiring Pandhawa lha iki aku ora trimo nek mboten trimo ajeng napa lho aku ngamuk ning Drawati mengsaipun kula pun monggo ngamuke cara piye tak ladeni ngono wae ora iso jak rembug-rembug anak apik kula niku yo anggape sepurane sune dianggep rawani gelut wae wani iki wae Narayana iki mantan begal kelek ki kok yo nek sing ngene iki malang krik ngene iki yo ayo ayo nek nyatarmu babrik Ndarawati arep kaya cacak cilik dindakku ora kenal ayo ngajak apa iki ya sing nonton aku sore mau wis kok wis rampung wis ah wis sikat sisan kowe wadiake ora ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampeyan wong kok senengane ngegungkile galak ngegungkile sakepe naik dhewe nyen wis mboten opo Bambang Sret menika sinten lara temen menika sapa lho lha sapa Bambang Sret menika Abimanyu lara temen menika Siti Sendari wah ora omong mau-mau kowe ajen waduh anakku nyuwun sapa kula nyuwun dhawuh kalenjang loro temon entuk ora entuk tak jaluk wis dadi bojone Bambang Senet ben ora urusan tetep tak jaluk aku ora entuk prawane ronda ya arep gong kepuken sira ya kok engko nek nganti nesu sing nesu apa bapakne ora masalah ana ndoro werku ndoro kok ajeng rabi rabi gong go bajigur anak ratu dituki kirek nyusoni setan kowe Lesmana bali kula ajeng rabi bali yo ora bali ya Samadangi jagat mung sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena sorating surya megolan gunung gunung oh,
sampurna, Den. Yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendhari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesiniat. Ngantos semoga jaman menapa kemawon pinaringana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning Gatisura Sudra janing Kangrat. Soh berasto tekapi kula Darmastuti rayu sami makarya rayu sami pinanggih Ndara. Yo Semar. Thank you.
Oh,
Oh.
Suara-suara pada kerkuburo, suara-suara pada kerkuburo, suara nikmatnya, suara gembira, tanda-tanda yang terpandang. Tanda-tanda keras di kawadi, murah waktu kerkuburo,
Kau kan mati adik,
Sora nikmatnya, sora kemira, tak ada yang
Atke nak anean. Bebes. Sing at. Negane ae budak. Semar Demenyu. Yusuf Bapak. Di sini Seno. Iki kan sing nak nek ndurun pian kae. Sing ganti iki. Dalang kondang kae. Iki ora tau iso to? Anu logone padha to rene iku. Biru. Aku panggone ya. Mas bisa nih normal udah nggak terlalu orang dicampur kita itu semua nanti mau naik naik gitu lah itu semua terus kasih ke pokok mau video nih wis satu tahun yang lalu itu ya itu semua video itu tahun enam tengah HP itu iya iya apa udah anu nih ya semua tak kira ke aneh anu apa udah anu nih semang untuk nyuruh eh biar lah